kula Dura Kartianti saking kelas 11 TN Setunggal. Ingriki kula pengin ngaos teks pranatacara syukuran mapel basa Jawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para alim ulama sesepuh bini sepuh ing tansah kula hormati lan kita taati. Ingkang sepindah mari kita sedaya sami muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya saged manunggal ing dalam acara syukuran kanthi acara sehat walafiat. Kaping kali selawat salam mugi tetep kate wujud dumateng junjungan kita menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang beto umatipun saking zaman jahiliyah umugi zaman Islamiyah sehingga saged kita raosaken sapunika. Mugi-mugi wonten yaumil qiyamah mate. Kita sedaya pinaring syafaat ingkang agung, syafaat ingkang kita antu-antu, ingkang karupi syafaatul hikmah amin ya rabbal alamin. Yang kaping 3, kula minangka pranatacara ing acara syukuran badhe maosaken susunan acara ing dinten menika, yaiku pembukaan, sambutan tuan rumah, doa syukuran lan langsung dumateng acara ingkang nomor sepindah inggih menika pembukaan. Monggo wonten dalu punika kita buka kanthi wawasan mimulkitan. Matur suwun kita lajengaken acara ingkang kaping kalih inggih punika sambutan saking wanita. Dumateng panjenenganipun Bapak Sunan Buddha kula sumangga. Menika kala wau sambutan saking tuan rumah. Acara ingkang doa syukuran kan mriki badhe dipimpin kalih panjenengan Bapak Ali Hidayat. Uga kula aturi semoga mekanten kala wau tahlilan doa syukuran. Acara ingkang terakhir inggih punika penutup. Monggo acara syukuran wonten dalu punika kita tutup kanthi wawasan hamdalah ugi al-Fatihah. Mekanten saking kawula menawi wonten atur ingkang kirang kanane dumateng panggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun agung ing pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.